salam pambuka saking pagelaran sandiwara Kedoprak Wahyu Budaya. Kagem panglipur dumateng panjenengan sekemawon mugi ngaturake selamat malam sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Supung Mandaraji Bantre. Aye nika sugeng apa iki ya Nduk sugeng mirsani nggih. Wis pokoke seneng-seneng nggone lalat dan manding leres dalam rangka bersih desa sedekah bumi. Duwe gawe mbok gawe wong manding wis iki ngrawuhake Wahyu Budaya. Alhamdulillah sing ketiban sampur ya Wahyu Budaya ya Nduk ya. Alhamdulillah Mbok. Ayo kangen nggih. Didongakno kanggo masyarakat manding. Ya donga tinunga muga-muga masyarakat manding pinaringan awak sehat. Amin. Pinaringan rezeki lancar barokah. Sehat sedaya kemawon. Amin. Kalis ing sambikala. Amin. Sing tuwa panjang umure, sing enom cepak jodone. Amin. Pokoke donga apik kembali kepada orang yang baik. Amin Allahumma. Amin. Wis pokoke donga ra kuloan didongakno pol apik ya Nduk ya. Plus pokoke iki khusus kanggo dulur-dulur manding sedaya kemawon. Kanggo sedulure manding uga sing kanggo bumine ya didongakno bumi sing gemah ripah loh jinawi. Amin. Yo, tiba saatnya di malam hari ini ya Dek Pasir. Ayo terpanglipur dulur-dulur manding bareng bersama Wahyu Budaya. Sae. Iki karang kapimpin saka panjenengane Bapak Haji Ruslan Hadi. Mijil saking laladan. Ngagel duka setipati bumi minatane. Oke. Ayo Dik. Niki atur panglipur, Mbak. Apa sayang? Iki penaturi wonten kusumaning ati. Iki marai suka. Iki tak spesialkan kagem dulur-dulurku Mbak Win. Matur nuwun ya Dik, wis diamperno bolo-bolo Wahyu. Wis mantap mantul tenan, matur sembah nuwun. Wis pokoke matur nuwunku akeh banget. Lah iya ya Dik. Iki ya. anak-anak diopeni lho, Mbak. Kandhani yo mumpung ketemu karo Dik Win. Semoga setengah tembang aturanku semaning ati bareng Wahyu Budaya juga di malam hari ini bareng Agus Audio Sound System Maknyus. Iki luar biasa sekali yang punya Arabiah Production. Oke. Gondes ora melu. Gondes ora melu ket. Melu Papat iku berarti. Wah, dinceng wong papat aku Dik. Wah, ora sak baene pokoke nek manding ini. Iya. Oke. Ya semoga yo Wahyu Budaya. Sae. Yuk Wahyu Budaya campur sari. Kowe kok tekan kene lek lele. Sapa? Iku lo mau Lawai juga. Ayo Din, kowe kok tekan kene lek. Barita Hadi yo hadir. Hah? Barita Hadi tekan kene lho, Mbak. Wong teko Mas Damien. Aku ape poso sing apik aku Nduk. Oke, anak lanang larang Gunung Muria juga hadir malam hari ini rawuh ditututi terus pokoke bokong ngembok. Lah kandhen ya, Dik. Pokoke dulur-dulur Wahyu Budaya sedaya kemawon Mbah Supung Mandaraji. Monggo. Ya Mas, kusumaning ati.